bakar sun sing kondang dadi dukun tetombo mesti mantun ada yoko namine kartun kula iki mah estu badhe batos jampi yo sanes jampi butuh ya ngapur ya. Apa iki, Mbak? Arep nggo mancing apa piye iki? Nah, mancing kok takok ndi apa? Ya lek gua pacul ngono, nggih macul. Omongane wong gledek, urung mancing mesti pancing emosi nih. Apa iki, Mbak? Yo nggih manggang kok lek wis oleh iwak. Mangga kaya ora iwake. Yo yakin no, pokoke yakin sing penting ki. Mancing iki pokoke modal yakin. Yakin ora oleh apa piye? Kok yakin ora oleh? Yo kudu oleh ora oleh, yang penting kan wis sedia payung sebelum hujan ngono lho. Iki kan, Mbak. Yo pancing gedhi kuwi. Nggih iwak gedhi kutuk kowe. Lah iki. Kuwi yo pancing cilik piye kecak iki. Iki Yo iki pokoke wabehan. Kabeh pokoke iki mancing. Takon. ngono kuwi kaya emosi. Lah takon ket mau tak sawang-sawang iki. Jane nggih tangan iki apa ora iso. Yo jenenge takok iki semau sing apik. Jare kula teko-teko ora takok seneng ae dikira sombong. Yo takok tapi yo ora ngene model iki. Wis sikil mosok yo ora jotokan blas. Lah tangane ora lega yo. Malah temu. Kok ini Pak Melu apa piye? Melu. Ning ndi mancingnya, Mas? Ono lho nang mall ora. Mancing onan. Yo nang kolam apa nang kali. Maksudnya saka ning laute apa ning tambak Kono kono. laut iki yo didelok bekakase ngene nang kali. Nang mancing iki. Ji. Ini. Kuwi teko ngewangi ora malah mancing kering. Wangi yo sing tremeng ae. Nah, isih. Gue sing penak ngono. Kuwi lho. Kok malah Tak kira ki sing iki sing lagi viral kae iki. masane ku aku bojomu kaya ngene terus ngene. Ya tak kira kan lagi viral di TikTok kayak gini. Jalan itu aku TikTok Bang Yamet enggak pakai dasi. Ya, Aku itu wae kaya TikTokan ya. ora TikTokan sok delok. Kowe melu ora? Melu ayo. Lha melu njakono alate dijupuk apa? Alat apa, Mbak? Iki sakarepmu pacul, lemari-lemari digowo, pasah-pasah ngono kuwi. Alat mancing iki alat sing dingge mancing to, mancing. Ya, Ih, orang duwe alate pasang Mbak. wis timbo-timbo aku kan ra nggo timbo iki. Ya wis tanggo timbo ya. Nah, ngono lho. Sikat-sikat ora suwi tak tinggal. Enteni tenan lho, melok tenan aku. Iya. Neng jana cedak tulisan aku. Sumpet ya kayak guys. Lek intenteni lek situ melu semarah. Ora oleh iwak, oleh mek gure emosi lek mujo cacing oleh melu tinggal ae. Nyopo cak kae? Kok mesamen karo sepediane. Heran tenan cak kae. Wah, gembos. Wah, iya gembos ya. Wes, payah gembos wes. Sepediane lek kesel ki dipijetne aja pijeti dhewe ngene tukang pijet kono. Pijeti dhewe. Wah, modele ledek karo kancane ngono kali. Kowe lho mlaku sampe
50 kilo ya panggah foto ae ora ono angine panggah pijet e. Yo njang kono dikompo. Ora sampe pijeti ae. Kompa. Pono alate. Ini sili alate. Oke. Ayo kompo ning kono omahku kono. Kompo apa nggawa kompo aku rumangsane. Ayo njang kompo ning omahku. Yo. Duh. Ada. Ya pedale ora digowo. Oh, ayo. Pegal yo, pegal. Pelawan. Wah, biar mau kuwe. Nah, sik kene. Tak jukone kompone ya. Yo. Santen kene. Kene. Ngarep. Liru. Kompong ini iki melu mancing ya. Yo. Arep mancing. Mancing ndi? Mbok ini bae. Oh. Kalau main mancing bae. Oh. Tapi mbok mancing ini di Ning kolam malah ini apa? koyone gawe dhek ngecek mau apa? Aku pas ini mau dhek mau ngecek mancing. Ya aku yo ngecek aman di sana. Yes, lalu aku. Terus, kompo. Terus. Oh. Ya wis, gak sanggup dia. Aku metu mburi. Dia melu rek. Melu. Melu yo ndang-ndang cepet-cepet. Jolali ya, maskeran. Yo. Iya cak ya. Ini suwi nih mangan apa turu jan-jane. Bintang ikat mau jan suwi eran. Ayo li. Tuh mana para? Ayo. Ora li. Lho. Iki macak apa kuwi yo, apa arep mancing arep budal badut tang iki? Lah iki maskeran, iki nak maskeran nang njal pojokku. Piye dong iki? Sing tak maksud maskeran kowe yo sing contongmu kowe sing dimaskeri. Ora yo masker sak raimu kowe. Kowe iku lho apa kowe masker makeup wanita kowe. Dan ngono budal anu raup. Ngisini ae. Wong maskeran contongnya malah raine dimaskeri. Jan ora betul kae wis ngono. Raup sik. Wah, salah mana? Iki disenet bojokku. Salah mana? Wis payah iki. Lho sik, ndani meneh. Apa mulai? Bocah enak gemblung ya ngono kae. Engko maskeran contonge malah maskeri raine. Ngisen-ngisen ngetok saja. Ra. Wong wis budal ra. Yo ngomong suwi meneh kon macak. Masker. Maaf, Pera. Kane nek maskeran ora masker sing. Wah, ora betul kae. Iki ketinggalan nusul ae ora. Yo. Hup. Terus aku sing roh, aku sing 70 sampean tak nei 30. Sono. Beran weru. Ceketan. Wes. Paro ideng ya. Nah, kabul barang kok. Ganti. Yes, itu aku. Ayo. Wah, lain mana? Yes, tayang. Oh. Ngapuh ini. Yes, payah. Terus. Ngapuh. Yes. Ketedangan. Lentok. Ini.
Wis. Nah, jadi boleh wis. Ya, ini rusak. Ini sing tepak ini. Itu gawe sik wong sepi. Kayak kene sik lah. Nyopo nggih? Mancing kae. Mancing kok mlayu-mlayu ngono. Wong melayu malah. Wong iku ora kabeh. Wong iki main TikTokan lho. Ani ngono jebule ra. Wis ora beres ae. Lekan lho kok. Wis. Wes ngene. Oke. Oke. Apa oke we? Lah, Ora krungu. aku yo ngomong. Nih. Nah, Mancing model ya. Ora lho mesti melu mek gur arepe kancane tok jane. Wis pancingku malah tugel. Geleng lho Dir. Nyapo kae gendeng kuwi nang kono ya. Putuk-putuk ae. Cuma gendeng kono. Nyapo ae. Maka iki lho, Dir. Iki gandekke duit. Duit 100 dadi 100 juta ya. Kuwi isih usum. Ya dua mengira percaya lu kae lho ge. Tak bukekne nek aku dua pengek kae Dir. Menan apa ora? Lah, mancing oleh opo wis melok Sudir ngono ayo tak duduhi. Siji iso dadi loro. Loro kok siji. 10 kae dadi iso bandinge dadi 100 kok. Lah nyapa bojomu ora mau kaya kono ben iso oleh duwe bojo loro. Bojo yo lain. Nek bojomu siji mau kaya kono balik bojomu iso dadi loro mending. Wis siji yo kono penane angel kok. Ngono. Oh iya no. Nyapa wae. Ngomong iki gandekke duit kok. Tenan pura aku kadang Tenan wis melok aku wis. ya tak nyatakne ngomong ngamu kadang-kadang lunyu kaya sabu no. Diomong iki nek iki tenanan iki. Wis Iya, tenan. ngelek ngapusi awas. wae wong rene sang. Wis, dadak tok ngene aku ah. Wis. Kae lho. Duit tok kae. Nek kurang bukti apa neh. Lah iya iki Diomongi kok. masuk. Wis dicaruk kabeh duwite iki. Wis kowe bukteke. Nah, iki tak buktekke temen. Ya, aku tak roh. Tes jian. Yo. Yo. Nah, tak buktekke. Jajan tak pengen roh.
Wah, ya perlu dicoba iki. Ya wis, kene jajalan kowe. Aku wis cukup 100 ora Pak. Oke. Oh ya wis ganti aku. Wis kowe minggat to kono. Wah, ini perlu dicoba. Jajal 5.000 sik, ngono kadung digawe. Oke, duitku ilang ora malah tekor. Jadi lu sepuluh. Wah, tenan iki berarti. Tabane kok. Wes, mau. Iki perlu ditambahan itu kan. Oke. Waduh. Wah, lagi bikin apa ini? Ini. Ini cara ini ya suge jalan ini. Wah, tak tahu buahnya apa. Mumpung rene uang, di wes. Harus suli, harus sotir, serah. Jadi gae yo. Wah, tak kabeh nih. Ini perlu enak motor lah. Kayaknya bukan dulu. Mesti jadi oke. Kok kleru nganu Bu? Bocah kok kleru ya? Aneh tak sok nek kabeh